Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Babu man rafa'a sautahu bil ilmi. Bab wong sing banterake sautahu ing suarane man bil ilmi lawan ilmu. Bersuara keras untuk memberikan ilmu. An Abdullah ibn Amrin radhiyallahu anhuma qala ngendika sapa Abdullah bin Amr takhallafa anna nabiyyu ngeri anna saking kita sapa annabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safratin ing dalam perjalanan safarnaha sing lelungan kita ha ing safrah fa'adrakana mongko nyusul sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam na ing kita waqat alhaqat nasolah lan teman-teman asal maknane mayahno ing kita apa salatu salat maksude ini wektune salat wis karek sithik itu lho mesti engkas wis entek waktune salat. Dadi wah iki piye iki? Apa jenenge? Ya ini kok Kanjeng Nabi belum nyusul gitu loh. Wa nahnu ta kita iku natawaddu wudu kita. Faja'alna mongko dadi kita kemanang namsahu masuh kita ngusap kita ala arjulina ing atase sikil-sikil kita panada mongko menyeru sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi a'la sautihi lawan sak banter-bantere suarane Kanjeng Nabi. Biasanya Kanjeng Nabi suarane lembut iku banter. Wailun lil aqab minan nar. Cilaka lil aqabi tumrape tungkak-tungkak minan nari saking neraka. Tuke ngendika ngono iku menyeru ngono iku marratain 2 kali ambalan au salasan utawa 3 kali. Jadi suatu perjalanan ya yang dari Mekah ke Madinah pokoknya perjalanan itu Kanjeng Nabi di belakang, sahabat-sahabat sudah jalan duluan, sudah sampai duluan di Madinah. Mereka tidak segera sholat karena menunggu Kanjeng Nabi, karena mereka inginnya selalu mendapat berkahnya Kanjeng Nabi, terutama ketika sholat. Itu lain sembahyang sendiri-sendiri dengan sembahyang dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka menunggu rawuhe Kanjeng Nabi, datang Kanjeng Nabi nah. Akhirnya Kanjeng Nabi nyusul sampai tapi waktu sudah mendesak, karena waktu sudah mendesak mereka cepet-cepetan wudu iku wis sikil mak diusap ngono tok ae. Padahal mestine kudu diwasuh. Kanjeng Nabi ngempur, cilaka iku tungkak-tungkak iku. Ora kena geni neraka. Digembori, diingatkan iku masuk sikil iku ora kok diusap tapi diwasuh. Nah, mana ning gone Qur'ane kan ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas shalat faghsilu
wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Terus wamsahu biruusikum wa arjulakum. Bukan arjulikum tapi arjulakum. Kowe belajar nahwu nista bedakno antara arjulakum wa arjulikum. Ning kene ana faksilu, ana famsahu. Sing ngarep faksilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Basuhlah mukamu dan tangan keduamu sampai ke sikut. Terus wamsahu sekarang bukan baksilu, wamsahu itu ngusap. Banyu mau kena kene usap ngono cukup. Wamsahu biru usikum. Tapi terus wa arju lakum bukan wa arju likum. Nek wa arju likum ngatape ning ngene famsahu biru usikum wa arjulikum. Tapi ini wa arjulakum. Ngatape mbekan ngarep mau baksilu wujuhakum wa aydiyakum minal marafiq wa arjulakum. Mulane niki didukani mbek Kanjeng Nabi ketika mau diusap tok sikil kuwi, mau diusap. Nah mereka ini ngusap itu karena terburu-buru khawatir waktunya habis. Ya. Jadi sangan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek ana aturane dhewe kowe nek menangi sak rakaat sama dengan menangi seluruh waktunya salat. Ya orang itu kan kondisinya tidak tentu seperti ini, waktu buru-buru, ada waktu tidak buru-buru. Maka pada saat tidak buru-buru, kamu bisa melakukan itu dengan komplit. Ya, tapi kalau seperti kondisi ini merasa bahwa sebentar lagi sudah sekeliwat waktu niki ngono lho. Nah, iki di peringat nek Kanjeng Nabi, ojo diusap ngono tok ae. Iki iku diwaso. Nek waktune mok sithik, untuk sak rakaat itu sudah sama dengan salat semuanya. Itu rakaat yang penting. Ya, mulane apa nah jenenge ibadah bareng nganggo ngilmu. Ini ya ilmu, orang-orang pada ngerti kalau kaki itu diwasuh bukan diusap. Ada faksilu masuh mbok kebiuri air tidak cukup mbok usap. Nek kepala bisa diusap. Tanganmu kena banyu mbok usap sudah cukup. Ya, penak biyen niku ana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ilmu itu menjadi sangat cetha ketika pada saatnya ilmu itu diberikan. Praktek masuk sikil itu bisa kelihatan pada saat mereka hanya ngusap sikil. Diperingatkan wis do masuk suku-sukune kabeh. Muantah mandikane ya medeni wailun lil aqabi minan nar. Hati-hati loh. Ini kita itu wudu harus komplit sempurna. Ngantek sikil iku ora kena banyu mau diusap tok. Tapi ya aja kenemenen nek kemenangan mangko enggak apik juga nek tabdzir iku ya. Kita orang ini kalau wudu itu ngentekno banyu sak jeding.
jebar jebur itu ndak itu wis sak botol itu aja sudah bisa untuk wudu bahkan untuk apa cewek barang sak botol itu aja sak liter itu cukup karena tidak berlebih-lebihan mas apalagi ngusap itu bisa pakai air yang tadi bisa ambil air baru ya berlebih-lebihan malah nggak boleh tabzir ya, gitu ya kadang-kadang malah ngantek was-was loh itu jeding kok dikuras ya mergo bolak-balik apa nek digodha wong iku tungkakmu isih balik neh diguyang neh dia wis yakin ya wis itu ngilmu ya ilmu jadi kowe kok apa nek dadi kiai kok roh santrimu kurang bener tata caranya dia enggak tahu ya kudu mbok lokno dengan cepat ya nek memang perlu keras delok ilmu sing kamu berikan itu kira-kira nek wong iki ora mengikuti itu bahaya ya kudu sing tenanan untuk memberitahukan babu majaa fil ilmi bab barang jaa kang tumeka fil ilmi ing dalem ilmu ya, sekarang kita mulai bicara soal ilmu ini ya. Wa qaulillahi ta'ala wa qul rabbi zidni ilma andawe Gusti Allah taala wa qul rabbi zidni ilman donga sira ngucap sira Muhammad rabbi zidni ilma iki warane Gusti Allah ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kowe niru Kanjeng Nabi waca Rabbi zidni ilman itu jangan pernah lupa baca Rabbi zidni ilman terutama ketika bar salat bar salat itu waktu sing mustajab Rabbi zidni ilman pemeneh santri ku penting donga iki donga-donga liyane bangsane mahabbah barang ora penting iku kongkon esmeh kawin kaya Yusuf ngono iku ae. Iki Rabbi zidni ilman iku ae diwaca-waca Rabbi zidni ilman ben ditambahi ilmu mek Gusti Allah. Rabbi zidni ilman. Kok tambahi Rabbi zidni ilman nafi'a juga Rabbi zidni ilman nafi'a mergo ana ilmu sing kan manfaat. Nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rabbi zidni ilman ngono wis langsung ngilmune sing manfaat utusane Gusti Allah. Kowe tambahi Rabbi zidni ilman nafi'a. Mergo ana ilmu sing gak manfaat. Ilmu sing gak manfaat iku apa? Ya sing ilmu gak tau mbok manfaatno. Kadang-kadang wong mempelajari ilmu nahwu sharaf tapi ora dienggo maca kitab. Dienggo apa? Dienggo mulang neh. Iku dudu manfaat nang ilmu tapi ora ngamalno itu. Jadi ada istilah ilmu titik ilmu manfaat ana ngamalno ilmu. Iku golek ilmu sing manfaat sing iso mbok amalno. Kowe duwe ilmu nahwu iku untuk memanfaatno piye?
ada dua. Kamu manfaatkan untuk mulang, itu jenenge nasrul ilmi. Jadi kowe untuk ngilmu kok kene engko tekan kampungmu mbok ulangno iku nasrul ilmi, bukan mengamalkan ilmu. Mengamalkan ilmu itu mbok nggo maca kitab. Oh iki mubtada, iki khobar. Berarti iki rafa' domah iki. Oh, iku manfaatno ilmu nahwu. Nek sing mulang mau nasrul ilmi. Banyak orang yang duwe ilmu pirang-pirang tapi gak manfaat blas, ora tau di ngamalno blas. Akeh. Di antaranya belajar bahasa Arab ora tahu mbok nggo. Ora tahu ngomong Arab blas. Ngomongnya Jawa terus itu. Ilmu gak di ngamalno. Jadi Rabbi zidni ilman nafi'ah. Ilmu ku manfaat bisa juga dimanfaatkan oleh orang lain, itu jadi merentek kebagusan ini. Ansari ibni Abdullah ibni Abi Namir annahu sami'a Anas bin Malik. Jadi Syarik dapat dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Yaqulu ngendika sapa Anas bin Malik, bainama nahnu julusun ma'an nabi, nalikane kita orang para sahabat iku julusun padha lelenggahan ma'an nabi sak majlis bersama Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil majlis ing dalam majlis dakhala melbu sapa rajulun wong lanang ala jamalin di atas unta teko jadi pendatang bawa unta fa anakhahu mongko ndeprokno kok unta iku dhuwur dengkule loro kowe gak iso mencolot kaya numpak jaran atau gak iso apa numpak kebo mencolot iki mencolot ora kabeh kowe dhuwur banget. Jadi kudu mbok anak, mbok diprokno. Muni ngono ae, untane mengisor. Tret. Diprokno sapa rajul hu ing jamal. Fil masjid dalam masjid. Artinya ya ning ngarep masjid ora kok ning masjid ning jero masjid. Mergo masjid iku biyen aja mbok gambarno saiki nganggo marmer barang ngono iku ya. Lemah bloko-bloko iki. Waya udan ya becek barang. Emak. Dideprokno summa aqalahu. Mongko keri-keri nyancang sapa rajul hu ing jamal. Summa qala lahum mongko keri-keri ngucap sapa rajul lahum maring wong-wong. Kok gak lana iku jenenge iltifat. Mestine dik mau muni nahnu julusun saiki lahum. Gone-gone bahasa sastra Arab jenenge iltifat. Ganti kata ganti. Kata ganti tadi kata ganti mutakallim ma'al ghair, sekarang ghaib jamak. Apa yang dikatakan ayyukum Muhammad utawi endi sira kabeh iku Muhammadun Muhammad. Yang namanya Muhammad siapa ini di antara kalian ini? Oh no. Ayyukum Muhammad.
pada waktu itu wan nabiyyu utahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku muttaqiun lagi leleangan baina zahranaihim di hadapan orang-orang ya sahabat itu tadi lah ya sing qala lahu mau fakulna mongko ngucap sapa kita niku mau mbok takokna ayyukum Muhammad hadza ar-rajul al-abyad al-muttaqi iku lho sing Muhammad iku sing wong lanang al-abyad sing putih iku lho al-muttaqi sing leleangan kae leleangan itu setengah tidur setengah duduk biasanya ning kene ana apa jenenge ana bantalane wisadah jenenge iki dienggo leleangan nek mahidah dienggo turu nek wisadah dienggo leleangan to kowe nek umrah utawa kaji mampir ning tengah dalan ana warung iku mesti ana panggonan leleangan itu dadi kowe ngenteni pesenanmu mbek nglehem ngene nek apa kowe mesen ego sisa iku mbek turune mbek sisa ku muttaqi itu biasanya posisinya orang yang sedang istirahat ning kuning swarga iku muttaqi ini orangnya istirahat terus ning swarga itu wong-wong mukmin itu duduknya setengah tidur setengah duduk muttaqiin itu yang kulitnya putih dan sedang leleangan kok apa bahasa Indonesianya bersantai santai itu ning Taman Kartini kan itu namanya duduk nek bersantai itu bukan namanya duduk itu namanya duduk leleangan itu namanya duduk yang setengah tidur apa itu nek bersantai itu kowe mlaku-mlaku ya santai turun-turun ya santai ngerokok mbek ndodok ya santai pirang-pirang santai itu bukan namanya posisi ya, leleangan nyandar tapi nyandar mesti kudu enek sing disandari ya kayak bersandar faqala lahu ar-rajul mongko matur lahu marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa ar-rajulu barang dikandani iku lho wong lanang sing putih itu biasane wong Arab itu asmar bukan abyad asmar itu setengah coklat setengah putih kayak kita ini juga termasuk asmar kulit sawo mateng itu tidak putih yang putih itu orang Eropa telatah Cina, Korea, Jepang barangku kuning Indian abang Afrika ireng malah Senegal rodok biru warna-warni Kanjeng Nabi itu putih semua abang jadi kalau kena matahari wedanane itu memerah itu putih semu merah mbok bayangno luar biasa jadi sebetulnya ora sampe takokno jadi ketok dhewe Kanjeng Nabi itu tapi wong hadise ngono ya waca ngono ae aku barang dikandani kok al-abyad al-muttaqi langsung diparani terus matur Abna Abdul Muttalib ana mate yo asale Aab
A'ab bin al-Mu'attalib. Apakah benar ini yang Abdul Muthalib, putra wayahe Abdul Muthalib? Abdul Muthalib. Apakah saya berhadapan dengan cucunya Abdul Muthalib? Gitu nek diterjemahna bebas bahasa Indonesia. Abna Abdul Muthalib. Apakah saya berhadapan dengan cucunya Abdul Muthalib? Faqala mongko dawuh lahu marang rajul sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qad ajabtuka. Lho aku wis jawab ngono kok. Kok wis jawab piye? Lha kowe mau wis mlebu wis takok sing jenenge Muhammad sapa? Wis dikandhani terus kowe mara ning nggonku. Berarti wis ngerti ya wis jawab dhewe. Muhammad iku ya putune Abdul Muthalib iku. Abdul Muthalib itu kan terkenal di mana-mana karena dia kayak penguasa Mekah itu. Orang yang paling disegani pada waktu itu ini Abdul Muthalib. Mulane sing ditemoni Abraha barang kan Abdul Muthalib yang disuyuti karo semua rakyat Mekah pada waktu itu Abdul Muthalib. Karena apa saja yang dianggap hebat oleh orang-orang kafir Mekah itu ada pada Abdul Muthalib. Misalnya wong Mekah itu senengane gugukan anak. Terutama anak lanang. Kaon sing ngalahne Abdul Muthalib. Putrane lanang iku 10. Ora nek tindakan anake jegegah gagah kabeh. Itu Al-Abbas putrane, Hamzah, Sayyidina Hamzah putrane. Pirang-pirang sampai Sayyidina Abdullah ramane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Thalib putrane. Buat gak ana sing iso nandingi, sugih nemen. Ngilmune Jadi wong-wong nek goleki Kanjeng Nabi ya putune Abdul Muthalib. Sajake orang ini sudah mengenal sekali dengan kondisi Mekah ini. Carane bertanya sak piturute. Kanjeng Nabi ndawuh, "Lho kok ajab tukal, kowe mung kan mlebu wis takok. Ayyukum Muhammad?" Dikandani mek wong-wong. Iku lho wong sing leleangan wonge putih iku. Ya kowe rene berarti kowe wis ngerti nek aku Muhammad. Nek kowe ngerti aku Muhammad, aku iki ya putune Abdul Muthalib iku. Aku bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Faqala rajulu mongko matur sapa wong lanang mau menelin Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sak temene kula iku sailuka. Ade nyuwun pirsa kula. Famusaddidun alaika. Lan banget-bangetaken alaika ing atas sira fil mas'alati dalam pertanyaan. Kula sangat serius. Saya akan bertanya dengan Anda dan secara serius. Musaddidun. Saya mau bertanya kepada Anda dan pertanyaan saya ini serius. Agak mendalam, agak mendasar asane. Fala tajid mongko mugi mboten manggi jenengan alaya ing atase kula fi nafsika ing dalem awak panjenengan. Fala tajid alaya fi nafsika iku maksude jangan cara Indonesia itu bahasa Jawa aja ndadekno atimu. Nek bahasa Jawa, bahasa Indonesia ini apa? Aku meh takok sing rodaan iki. Aja dadekno atimu ya. Iku apa bahasa Indonesia ini? Mesti ketep-ketep ngene iku. Kapan kowe tak takoki iso iku ngono. Takoki cara Jawane gak cara Indonesiane. Pada orang yang dihormati itu kalau kita bertanya agak bagaimana
Itu kita embel-embeli ya nek wong Jawa biasanya nyun sewu. Maaf ono barang iku jenenge nek iki nek luweh nemen meneh fala tajid alayya fi nafsika. Ampun jenengan apa mau aku muni apa mau? Jendadekno atimu. Apa bahasa Indonesia ini? Jendadekno gelo jeneng ngundang sampean duwe rasa piye aku kok takok kakek teko medayah teko kok tuwakoke jelimet-jelimet ngono kuwi. Nggih nuwun sewu. Fala tajid alayya fi nafsika. Aja nemu sampean ala ing atas ingsun fi nafsika ndaman. Mulane biasane kan nek sing kowe takok macam-macam aku terus ning ngene atiku kan iki apa takok macam-macam. Iku berarti ajidu fi nafsi alaika. Nek kowe ngomong aku takok terus aku ning ngene jero atiku ya cah iki takok macam-macam. Cah endi lah iki. Iku berarti sudah dimasukkan dalam hati itu. Ya. Niki nyuwun supaya gak dilebokno ning ngene ati lah. Ya intinya ya dimaafkan lah kalau nggak sopan dan lain sebagainya. Ya, ampun ndadekake jenengan mboten rena penggalihe bangsane ngono kuwi. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sal amma badalak." Wis takono sira amma tentang barang bada kang pertelo laka kedue. Tanyakan apalah yang kamu mau tanyakan. Ya. Sal amma badalak, tanya apa saja yang kamu ingin tanyakan. Amma badalak iku. Faqala maka matur sapa rajul as'aluka nyuwun pirsa kula ing panjenengan birabbika demi pangeran panjenengan wa rabbi mangqablika lan demi pangerane wong sadurunge sampean Allahu arsalaka asale Allah iku asale Allah menapa Gusti Allah arsalaka niku ingkang ngutus panjenengan ilan nasi maring manusa kullihim kabehane manusa. Napa Gusti Allah sing ngutus jenengan dateng manusa sedaya. Faqala mongko dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma na'am. Yo. Ana ana iyone. Jadi Allahumma itu untuk mengkuatkan na'am. Allahumma na'am. Jadi wong Arab nek muni yo tenan iku nganggo Allahumma. Allahumma na'am. Jadi aja mbok manane ya Allah Gusti nggih. Itu ungkapan untuk menunjukkan keseriusannya mengatakan na'am. Allahumma na'am. Qala matur sapa ar-rajul ansuduka billah. Ansuduka juga sebetulnya meminta as'aluka tapi dengan sungguh-sungguh dan hormat. Itu pakai ansuduka. Biasanya ditambahi ansuduka billah demi Allah. Ansuduka billah. Kalau kamu minta atau bertanya dengan sungguh-sungguh dan penuh hormat kepada yang kamu minta, kamu mengatakan ansuduka ditambahi billah. Ansuduka billah. Allahu amaraka. Menapa Gusti Allah? Asale Allah. Menapa Gusti Allah? Niku amaraka perintah Gusti Allah ing panjenengan. Perintah ing an-nusalliya yen to salat kita.
as-shalawatil khamsa ing salat sing 5 wektu menika fil yaumi wal lailati ing dalam sedina lan suwengi. Kala ngendika Kanjeng Nabi, Allahumma na'am. Ya. Gusti Allah nyekseni, Allahumma na'am. Kala matur neh ya rajul, ansuduka billah. Nyuwun pirsa saestu kula ing panjenengan billahi kanthi nyebat asmane Gusti Allah. Allahu amaraka annasu. Menapa Gusti Allah niku ingkang perintah Gusti Allah ing panjenengan annasuma ing yen poso kita hadza syahra ing niki wulan minas sanati ing dalem setahun. Niki wulan Ramadan niki napa perintahe Gusti Allah. Yen poso setiap tahun setunggal wulan menika wulan Ramadan. Qala dawuh Kanjeng Nabi, Allahumma na'am. Ya. Qala matur neh ya rajul, ansuduka billah. Kula nyuwun saestu ing panjenengan billahi lan Gusti Allah. Allah menapa Gusti Allah iku amaraka ing merintahaken ing panjenengan antak khuda hadhihi shadaqah. Ento mundut panjenengan hadhihi shadaqata ing niki zakat min ahniyaina saking tiang-tiang sugih kita pataksimaha mengko lajeng bagi panjenengan ha ing sedekah ala fuqaraina ing atase tiang-tiang fakir kita. Faqala Nabi mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma na'am. Iya. Faqala rajulu mongko matur sapa wong lanang mau. Amantu iman kula bima kelawan barang jikta kang rawuh panjenengan bi kelawan ngastama. Nggawa wahyu saka Gusti Allah, nggawa Quran, nggawa aturan-aturane Gusti Allah taala. Wa ana utai ingsun niku rasulun man warai. Kula niki utusane tiyang warai kang wonten wingking kula. Min kaumi saking kaum kula. Wa ana kula piyambak nami Dimam. Dimam Ibnu Sa'labah. Aku Bani Sa'd bin Bakrin. Dereke tiang-tiang Bani Sa'd bin Bakrin. Kamu ingat Bani Sa'd bin Bakrin ini kabilah yang dulu dititipi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sing nyusani Kanjeng Nabi? Iku takok ya apa ora ngerti kepiye ya. Sing nyusani Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nalika cilik ku lho. Gak kena dijak omongan kowe iku. Gak tahu jawab. Jadi kalau melihat ini, laki-laki ini Dimam bin Sa'labah ini utusan kaumnya dari Bani Bakrin, ya, dari Bani Sa'd bin Bakrin ini. Diutus untuk menanyakan hal-hal yang mereka dengar. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah populer, sudah didengar oleh orang-orang. Namanya Muhammad, gini. Makanya itu kan bukan bertanya yang sesungguhnya sebetulnya. Dimam ini seolah-olah apa bahasane saiki apa jenenge sini? Konfirmasi. Ingin meyakinkan apa yang sudah diyakini beberapa orang yang menyuruh dia untuk datang, yaitu Bani Sa'd bin Bakr ini. Bani Sa'd bin Bakr ini.
Mulanya kalau melihat dari datang saja sudah kelihatan. Ya datang, untanya dicancang, tidak dilepas begitu saja. Karena nyancang unta ini ajarannya Kanjeng Nabi. Ajarannya Kanjeng Nabi. Nek biyen ya diculno ana blok-blok. Ketika Kanjeng Nabi disuwuni pirsa karo wong-wong iku, niki unta niki kula cancang napa kula pasrahake Gusti Allah mawon tawakal mawon. Kanjeng Nabi jawab ikil wa tawakkal. Cancang lan tawakal. Iku dalile nganggo masker barang ini. Nganggo masker lan tawakal. Cuma tawakal tok. Sepeda motor kunci terus tawakal. Dene wis mbok kunci kok isih dicolong wong wis bedane awakmu. Tapi nek gak mbok kunci blas iku jenenge kowe nyalai ajaran itu dikunci dulu itu dalam rangka ikhtiar baru tawakal. Lah nek mbok lepas ngono wae mbok serahna Gusti Allah. Nggone Gusti Allah penitipan apa? Mbok pasrahi sepeda motor. Lah iki yang kene datang itu terus diprokno terus dicancang. Satu mungkin dia sudah dengar itu Kanjeng Nabi mengajarkan begitu. Kedua, itu menunjukkan bahwa dia akan lama itu. Ternyata betul dia datang untuk ngaji. Itu kan ngaji, nyocokno apa yang sudah dia dengar tentang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini kelihatan semua pertanyaannya pertama kali datang ayyukum Muhammad sudah jelas yang dituju ini Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, utusannya Allah. Itu yang dituju. Pertanyaan yang berikutnya juga menunjukkan bahwa dia sudah mendengar. Karena dia mengatakan Abna Abdul Muttalib. Itu pernyataan bahwa dia sudah dengar. Itu Muhammad itu cucunya Abdul Muttalib. Pemimpin Mekah, Pak. Ya. Terus pertanyaannya ilmu semua itu yang sudah nek ndelok itu pertanyaan itu menunjukkan bahwa dia ini sudah dengar sebelumnya. Makanya ada ulama antara lain Imam Karmani mengatakan imam ini sudah muslim ketika sowan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma ingin meyakinkan dan ingin memberitahukan nanti kepada kaumnya. Dia sudah ngecek, sudah apa jenenge istilah mengkonfirmasikan kepada Kanjeng Nabi langsung. Ya. Dan caranya dia bertanya itu juga sopan sekali. Pakai nun sewu, ngono barang pala tajid. Ya, pala tajid alayya fi nafsika barang. Imam itu ngerti ya. Maka isinya adalah ilmu tentang apa yang menjadi risalahnya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pernyataannya bahwa amantu bima ji'ta bihi itu hanya penguat saja, penegasan saja dari apa yang sudah diyakini sebelumnya. Jadi cocok gak apa sampean niku sing napa namine diutus Gusti Allah untuk mengajak seluruh manusia. Ya, wabeh. Itu kan Kanjeng Nabi na'am Allahumma na'am karena memang itu yang sesungguhnya ingin diketahui oleh imam itu sesuatu yang sudah diketahui sebenarnya. Tinggal mengiyakan aja. Apa yang merintahkan sembahyang kan iya, poso ya.
baru ditegaskan amantu bika, dan ngaku nek dia disuruh oleh kaumnya untuk itu mengkonfirmasikan apa yang mereka dengar. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu punya catatan daftar tamu-tamu itu. Kalau kamu buka buku-buku sirah itu ada bab wufud. Itu adalah delegasi-delegasi yang sowan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada yang dengar tentang beliau lalu ngecek seperti di imam. Ada rombongan orang Nasrani Najran ingin mengkonfirmasi tentang pendapatnya Kanjeng Nabi tentang Nabi Isa dengan Dewi Maryam. Wufud. Ini imam ini aku Bani Sa'd bin Bakr. Bunda an Abdullah ibn Abbas, saking Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Akhbarahu ngabarake Abdullah bin Abbas ing hadis iki anna Rasulullah sedune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ba'asa bi kitabihi utusan ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi kitabi kelawan surate Kanjeng Rasul ngirim rajulan ing wong lanang wa amarahu lan merintahke sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hu ing rajulan ayat fa'ahu yen to nyerahno sapa rajulan hu ing kitab ila azimil bahrain marang penggede Bahrain. Fadafa'ahu mongko nyerahno ing kitab sapa azimul Bahrain penggede Bahrain ila Kisra maring Kisra. Kisra itu penguasa Parsi. Kalau sapa ae jenenge nek ning Parsi penguasane disebut Kisra. Nek ning Roma itu Romawi itu Kaisar. Kemudian dijadikan Jepang barang saiki Kaisar. Eritrea apa jenenge Ethiopia itu juga Kaisar. Iku biyen Kaisar itu untuk Rom. Kalau untuk Parsi Kisra. Seperti sering saya katakan dulu itu adik kuasa juga ada yang dari barat, ada yang dari timur. Kalau kemudian ada Amerika, Uni Soviet, kemudian Amerika dengan Cina, dulu itu ada Rom sama Parsi. Mereka punya jajahan di Timur Tengah ini juga banyak. Di Syam itu termasuk Yordan, Palestina itu melok Romawi, jajahan Romawi. Irak, Bahrain segala macam jajahan Parsi. Maka tunduknya kepada Kisra. Ya. Kisra itu namanya yang paling terkenal itu Anusirwan. Kalau kamu dengar Anusirwan itu mbae Kisra yang ini yang diceritakan dalam hadis ini. Anusirwan punya anak namanya Hurmuz. Hurmuzan itu punya anak ini Kisra yang sekarang ini. Namanya Abrowes. Kisra yang sekarang ini yang disurati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abrowes. Itu sudah masa kehancuran Parsi itu setelah Abrowes ini. Yang ceritanya di sini fadafa'u azimul Bahrain ila Kisra. Iki maknane Kisra.
Ya, Kisra itu gelar penguasa Kasim. Nek ning gone Jogja Hamengkubuwana. Nek ning gone Mesir Firaun atau Ramses. Nek ning gone Solo Pakubuwana. Falamma qara'ahu bareng maca sapa Kisra hu ing kitab mazzaqahu mongko nyuwek-nyuwek sapa Kisra jadi nek didramatisir itu penguasa Bahrain ini itu kan bawaane Kisra aja karo biyen zaman Londo iku raja-raja Indonesia iki bangsane Raja Mataram di bawah Londo iku. Londo iku pimpinane kon ndi? Kok Londo kono? Elmina ratune. Nah, kene gubernur jenderal iso di atasnya raja-raja yang kene. Iki yang ngono, Raja Bahrain ini, penguasa Bahrain ini di atasnya ada Kisra. Makanya Kanjeng Nabi ngutusan orang untuk menyampaikan ke penggede Bahrain supaya diserahkan kepada bosnya dia, orang Kisra. Kita sampaikan ke Kisra. Coba baca terjemahno mbek ngamuk terus disuwek-suwek. Niku Abroes. Fahasibtu mongko nyono sapa ingsun saya menduga anna Ibnul Musayyib itu seperti kamu ketahui adalah Sa'id Ibnul Musayyib. Seorang tabi'in yang terkenal sekali termasuk 7 fuqaha Madinah yang disebut-sebut paling unggul. Dia ahli tafsir, ahli Quran, ahli hadis, dan ahli fikih sekaligus. Sa'id bin Musayyib. Jadi kalau orang mendapat hadis lewat Ibnu Musayyib kemudian sahabat. Itu banyak meriwayatkan hadis-hadis dari sahabat dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa'id bin Al-Musayyib. Saya menduga iki jarene rawi ini. Qala fada'a alaihim. Ngendika sapa Ibnul Musayyib fada'a mongko ndongakno elek. Alaihim ing atase Kisra. Orang Parsi maksudnya, sapa Rasulullah, Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini iltifat lagi. Kisra itu pun mau siji, tapi sebut alaihim sa'rayate lah. Alaihim sa'rayate Parsi. Karena dia itu simbol dari Parsi. Presiden itu simbol dari negara. Dia mau goblok-goblok enggak ngerti. Dia ini ngenyek presiden itu pun ngenyek Indonesia karena dia simbol negara. Ya. Muni Kisra artinya Parsi. Parsi ya sak rakyat, sak bangsane kabeh. Gitu. Fada'a alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyumazzaku yen to dirobek-robek mereka Parsi kula mumazzakin dengan sebenar-benarnya disobek-sobek dirobek-robek. Ya, ini juga sudah berkali-kali saya katakan nek kowe ndonga kamu sebutkan doa lahu iku ndongakno apik. Nek aku muni ad'u lakum iku aku ndongakno apik ning ngene kowe. Tapi kalau aku mengatakan ad'u alaihim
saya mendoakan buruk pada mereka. Ala itu huruf lam saja itu baik. Mulane kowe nek njaluk donga ya aja muni ud'u alayya. Kowe dipasotno kowe. Ngomong mbek wong Arab ya ud'u li, sampean dongakno kula. Iku ndongakno apik. Nek ud'u alayya sampean pasotno kula. Ini Kanjeng Nabi da'a alaihim. Dan betul terjadi itu. Baik secara fisik maupun secara majas itu terbukti seperti dongane Kanjeng Nabi. Bukan saja Abrowes dibunuh, dirobek-robek perutnya sama anaknya. Tapi parsinya sendiri tercabik-cabik. Karena nanti itu anaknya yang mateni Abrowes ini juga mati juga. Terus itu. Sampai terakhir dikalahkan oleh sahabat Umar bin Khattab pada zamannya Sayyidina Umar bin Khattab itu kan takluk mereka sudah dengan pasukannya sahabat Umar yang dikirim ke mereka ini. Siapa itu yang dikirim menundukkan Sa'ad bin Waqqas? Sa'ad bin Waqqas. Ya, jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sirahnya itu kita bisa lihat bahwa tidak hanya Kanjeng Nabi itu menyurati Kisra saja. Ada Muqawqis di Mesir, ada ke Habasyah, ke Afrika sekarang Eritrea itu. Dan yang paling buruk tanggapannya ini Kisra. Kalau yang di Syam itu malah hampir masuk Islam, hampir. Cuma terus biasalah kiwa tengene penguasa itu yang kadang-kadang kalau penguasaku ini ikut Nabi Muhammad terus saya ikut siapa? Tapi yang paling buruk sing terus iman kan ini Habasyah. Itu yang memperkuat dorongan Kanjeng Nabi Muhammad untuk nyurati penguasa-penguasa yang lain karena Habasyah masuk Islam dan menerima baik para muhajir dari Mekah. Babul ilmi qoblal qauli wal amali wallahu a'lam.